wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera buat kita semuanya. Kita yel-yel dulu ya. Apa kabar Berry? Bagaimana dengan Berry? Berry Pati? Juara. Terima kasih. Biar gak kaku-kaku. Siap, kembali lagi menghadap ke sini. Lompat semuanya. Hai. Kocak-kocak. Konsentrasi dan maju. Sambil teriak dan lompat kecil ya berarti maju. Oke, dicoba lagi sekarang. Mundur. Yes, kita mau naik PW. Satu PW 3 orang yang telepon ya. Iki PWD. Royan PW iki judule. Sing ijo apa sing ndi? Tiga orang. Wendy, kene, ono we. Kene rot, yo kene. Sing di rot. Iki biru. Buka web. Buka. John, perainan John. Daripada naik kantor edan. Healing lupakan NPL DPK jari Rudi. Padahal esok diajar menaik karo bosem ya. Iki seneng-seneng, sesuk senenge diajar. Amit ya bos, aja mbak amuk lho bos. Si bersama masih sing nyoteng lho. Bagus, simbelnya ya apik, larang kono John. Loh, ya jadi banding-banding. John, Mas Mantri iki lagi healing John. Healing neng gone Borobudur numpak VW. Biasanya numpak Honda Beat nah. Nah, awakmu pengen dolan-dolan neng Borobudur, ngerasa ana numpak VW. Mlaku-mlaku neng Borobudur iso goleki neng gone Volkswagen Borobudur. Wis akeh vlog sing ngulas kuwi Jon. Dadi nek awakmu ora mrene rugi. Tak duduhi gambare sing nyoper kae. Bagus-bagus era lho. Iki yo ana sing nyoteng ya ta. Sing nyoteng rambutnya kok hisam kae, semiran. Lho dikancani ciwi-ciwi aku Jon. Sayange VW ku isine gatel kabeh Jon, lanang Jon. Lho iki lanang kabeh Jon, ana sing wedok. Golek wedok siji jane Jon.
Jan wis mlaku Jan numpak VW kombi Jan. Dapuran-dapuran mesti ra tau numpak kombi ya mrene aja. Kae Jan apik aja. Iki kenalan karo Mas iki. Mas, namine sinten Mas? Alvin. Mas Alvin. Lah kok padha Alvin ngene? Alvin ning ngarep kae. Kancaku ya. Kancaku ya Alvin. Asli pundi Mas? Asli Borobudur. Asli Borobudur. Borobudur melone Magelang ya Mas ya? Iya. Oh. Angka sing ngene iki pira Mas? Tarife Mas? 400.000. 400.000 untuk 3 orang ya? Mobil untuk 4 orang. Oh 4 orang ya. 400.000 wis iso numpak ngene iki kanggo wong 4 jan. Lho, wakih jan. Borobudur. Riling Borobudur. Terus ning dine Mas? Borobudur terus nonton jamur Mas jare. Jamur terus Madu. madu. Pokoknya UMKM kita bisa ada pilihan banyak. Oh, ono UMKM Jon. Wis pokoke awakmu sing hobi-hobi traveling ya. Ora usah ning omah terus. Mundak dhuwitmu ra entek-entek. Kita masih di Borobudur lho, mendung rek. Jan. Oh, jan. Hiling jan, hiling. Sesuk kowe dipupah jan, dipupah. Yo tapi Oe, kayak wong duwe dhuwit lah, Kang. Kayak wong duwe dhuwit lah, Kang, kowe, Kang. Ada utangnya akeh. Ya, ben seneng mlebu videoku ya. Orijon, aku salah nyebut BB Kombi iki ra ngene iki jenenge BB Safari, pekok terane. Iki jenenge BB Safari, regane antara 5 sampai 120 juta lho. Pokoke sing dolanan motor tuwek-tuwek iki wis ora bakal rugi. Lho kae mlaku kae. Lho, delon kok. Akeh to. Oh, diselip kayak bosku. Lho, Pak. Rasa gremengi bosku iso di SP kae. Jan ning Jogja, Jan. Pak Brombit PW Safari Jan. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Boy. Kita perjalanan ke destinasi Jamur. Silahkan menggo. Mas iki ra tau numpak Brombit ngene iki mangan. Tak tahu aku lho. Jan, hiling Jan, ini candi nih Mas. Sawah kok ning Batur. Lagi gua apa iki? Nggur foto-foto tok ono. Oh alah. Tanda yang ini Iya.
lho kae candi kae. Lho kae ana candine kae. Lho Candi Borobudur. Kae. Ketok kae. Lho, tuh pakaian. Lho, stupane ketok kok kono kae. Oh. Ini 1 kali rebusan. Iya, untuk 1 kali rebusan. Itu ada contoh jamur lingsi, jamur tiram, sama jamur kuping. Ya, kalau yang jamur lingsi itu masa panennya itu nunggu 8 bulan. Iya. More crispy. Nah, ini produksi jamur apa ya? Itu nih loh, sekame itu loh, grajene buat media tumbuh jamur. Kita di budidaya jamur, John. Terus kuwi John. Bentar John. Ya wedangan John, wedangan. Wedang jamur John. Jamurnya dicem terus digawe kayak teh John. Jamur. Teh biasa kok, ora Loh. Iki teh apa jamur? Oh, alah aku diapusi. Oh, iku teh iki jamur. Jamur. Akhirnya teh saka jamur. Jamur, Bu. Iki sing gratisan Jon. Gratisan iki enak. Jamur tiram iki. Nek gratisan iki enak. Nak iki. Oh, jamur iso gawe kerupuk kayak ngene, Jon. Loh. Iki jamur. Ning jamur. Kok iso kerupuk? Jamur ini ya. Rasane enak iki, Jon. Campur tapioka sithik iki mesti. Kerupuk jamur. Enak, Jon. Di HP nang kene foto, Cik. Empuk. Kriuk-kriuk. Nak. Ini jamur tiram. Entak iki. Iki bodo panganan bodo. Enak iki. Mas. Aku ah. Besok pensiun gawe ngene iki, Jon. Tulisannya jamur kok gak? Oke. Searin. Jamur Borobudur. Iki mau tanya Pak, dulu nih. Kita pulang dulu, guys. Keliling kampung numpak safari. Oh, ketemu Borobudur secara Jogja berarti. Nah, ini Candi Borobudur. Oh iya. Parkirannya. Oh, belok kanan.